Inna Allaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Menang artine? Sesungguhnya Allah dan para malaikat memuji dan berdoa kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahai orang-orang yang beriman, beri selawatlah kamu dan ucapkanlah salam penghormatan kepadanya. Wah ya, hilang. Sik. Hati-hati kudu salat iblise nyedak. Sri Mulyani kaya dak. Oh, nek basa ngarteke jeneng Gareng Tulung Agung. Ayo. Biasane lak ngono. Ayo adek. Ayo moci-moci. Walang kekek, walang kekek. Nah. Ayo. Walang kekek. Bacoke banyolan kuwi aku gak. Ora arep mangan banyolamu aku. Iya. Mbok dipengen mbok nemen apa. Iya. Iya to. Eh, nemen sewu karo sepuh. Mbak gek karo sepuh. Nyuwun sewu Pak Digareng monggo pinarak. Ora urusan. Mbok tenepen apa. Ngapunten. Ya tak. Pak Petro, Pak Bagong. Heeh, piye? Nggih. Wingi kula niku rekake sowan. Wedhed. Wonten piyai sepuh. Nggih. Kuader, pak patak gelas taimu, nan, rumah kele, patak gelas, janji kuader tak jaga kok ini le, kulot diuling, kulot diuling, kulot diuling, le, wong urip ora sah nurun akake, nurun no kiblat, kiblat ngun pinten, kiblat dia orang papat, terus timur, selatan, utara, barat. Ya, timur tegesi hati-hati wong urip oleh ngumpake umur. Weh, iya. Ya, ya. Ya, weh. Ya, ya. Ingat, ingat waktu tidak akan bisa diulang kembali. Weh. Gitu. Terus timur. Terus Pak. Dar timur selatan. Selatan. Kanggone wong Islam selatan, selane selane uripmu kanggone selawatan. Wah, edan tenan. Inna Allaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Menang artine? Sesungguhnya Allah dan para malaikat memuji dan berdoa kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahai orang-orang yang beriman, beri selawatlah kamu dan ucapkanlah salam penghormatan kepadanya. Wah ya, hilang. Sik. Hati-hati kudu salat iblise nyedak. Selatan terus. Yo, barat. Oh, barat sik, utara. Utara. Utara, ya wis. Eling. Niku sepelane utara sik, nek diwalik barat kisro. Utara wis, ayo piye? Ingat urip hanya sementara. Oh, ibaratnya wong urip niku namung mampir ngombe. Lagi ngoten Pak Petro, Pak Bagong. Iya le, ya ora mampir rabi barang. Wes aku tak yani wae le, su gareng. Makan gorengan, Pak. Terus bar barat. Barat. Bar kula perang dados kalih barat menika. Bar kalih rat. Wong yang pun bar wonten donya bakal kondur wonten akhirat. Kulun nafsin yaikatul maut. Wah, karepe. Artinya, setiap orang yang bernapas niku, setiap makhluk yang bernapas bakal mati.
Jare sapa? Nggih sopir-sopir. Wah, deri. Kuwi dhewe mung arep nyenteni aku tekok ngono kok. Aku kok mburimu ditekok. Ngapunten, ngapunten. Wong ngerti kalek wong pinter iku benten lho. Lho lho lho, se. Iki aku meguru iki. Wong ngerti karo wong pinter iki beda. Benten. Bedane nang ngendi le? Kula ngaten iki termasuk tak kategori orang ngerti. Wong ngerti kula ngaten iki. Yen jenengan iki wong pinter. Loh, se ta. Iki sing ngomong duduk, sing duduk cah iki sajak le ngomong. Nah. Eh, kowe ketok iki sing matane bali-bali matane iki lho. Kowe kang sulupan pertelon ngono kan. Ha iya. Piye-piye? Kategori wong ngerti. Oh, heeh. Ngerti iki piye? Kok iso? Wong ngerti ngoten. Kulo bedheki sak niki. Wah. Yo arep dalang kewirangan iki. Ora deret tak patak HP raimu. Aku ilangin nang HP. Kayu apa sing kulite ning jero? Ora iso, pucet. Pucet. Kowe ngurangi pucet iki. Wis biyani. Kowe muni pucet. Nggih. Aku ngerti lho blong-blongane. Wis semen aja dikopi. Lah ya apa? Wong senengane mikirke wong kayu sing kulite njero kuwi, kayu sing tinggi kotak wayang. Percaya mboten? Kayu sing damel kotak wayang kulite njero niki. Lah, kulit to niki? Ha. Kulit iki. Nggih, monggo lagune napa ngoten. Boten. Piye? Piye? Nek dintai ngono piye rasane? Sik, rien. Kulo gedhe malih. Nopo? Eh, kowe tekan kono iki mau ngarteki asmane Bu Sri Mulyani. Ora kok terus apa ngono kuwi? Kayu apa? Bu Sri Mulyani. Ha, ayo. Nek iki kula pendhet saking Mulyani niki mawon. Lho lho. Tak omongi asmane kuwi Bu Sri Mulyani saka huruf S. Sri. S. Suwantene menika patut dipun contoh kalian pemimpin lintunipun. Kok suwanten iki? Sik, balene. Kok suwanten matur? Suwanten piye iki? Suwanten presiden kok suwantene. Pripun? Hah? Kok suwanten iki lho, Pak? Angel. Maksud kula niku suwanten menika alus yang ngendikan oh, carane ngendikan. Oh. Wajib dicontoh kalian pemimpin lintunipun. Iya. Carane. R. Rasa tanggung jawabnya itu adalah pedomannya beliau. Oh, pedomannya beliau. Pedomannya. Nah, mau kowe dhewe lo mau. Eh, reng tembak reng. Terus I. Iki lo bupati sing dianti-anti kalian masyarakat. Wah, ya iki apa iki? Kemenangan. Ya. Ya. M. Menyejahterakan masyarakat itulah adalah alon-alon mensejahterakan masyarakat itu adalah anu apa itu tujuannya beliau. Wah ya. Ya. Mensejahterakan masyarakat itu menyejahterakan. Terus usahanya tidak diragukan lagi memimpin ke depan kabupaten kota Klaten. Rak nggih ngoten lho Pak Petro. Nek kabupaten iki Pak Bupati Klaten ora sanggup kota. Nggih. Leres Gus, leres Gus. L. Lembah mana sopan santun itulah kepribadiannya beliau. Terus Y, yen ora percaya pilih neh satu kali lagi. Wah ya, ape. Wah, terus nyok tak bonus sik nyok. Alhamdulillah Pak Biki bagus banget. Tutung esih ora rampung. Aduh. Ake masyarakat sing demen, ake masyarakat sing remen amarga beliaunya itu mempunyai sifat yang dimiliki oleh Rasul. Apa kuwi apa kuwi? Sidik benar amanah dapat dipercaya cablek menyampaikan fatonah cerdas. Wah ya. Nah iki to. Iki ape? Kok cablek iki apa cablek iki? Tablet. Nah, muni ngono. Tablet. Kok gandulan ngisor kuwi. Tablet. Tablet niku ten hurufe nggih. Heeh. T. Aja. Kuwi kok terus. Hei, napa?
N. Ngerti nopo engkang dipun butuhaken masyarakat. Oh ya. Nah, terus I terakhir. Nggih, insya Allah dadi Bu Mulyani. Amin, tepuk tangan. Eh, ya. Tepuk tangan. Eh. Dalam wiwit biyen wis dadi Bu Mulyani. Kok dadi Bu Mulyani apa? Lah dadi bupati. Lah. Karepe ngene lho, karepe aku mudeng. Pripun? Insya Allah dadi. Ngono kuwi komane. Nek omah Ibu Sri Mulyani. Lho ngono. Aja dadi Bu Mulyani yo. Lah, jenengan. Bonus. Alhamdulillah Pak Bayu panten ganteng banget. Ya ampun, ya ampun, ya ampun. Mengke klekroki jenengan. Ya iki aku mau. Iki nggih ganteng banget. Alhamdulillah. Eh, saka aku mau pira? 300. Mbak Apri 100, Mimin 100, Mas Gareng 100. Iya. Nah, dumke. Wong iso nuturi kok. Lah iya. Bayu wau ganteng saniki nggih merodok mboten ganteng. Ya. Wis ta. Tadi rodok mboten ganteng. Wis padha. Wis gelem ngeroyo apa ora? Berarti kok kok ya nek ngantek kowe kok ijek ngarep saka Mas Bayu. Wis kewali-wali uripmu. Lah mboten ngono mang guyon. Kowe sama karo aku piye? Wis pitur Mas Bayu pengen apa? Nggih. Lah, nggih nempel ketrimane. Lah, kowe nempel ketrimane to? Nggih. Pengen dadi apa? Ngemung to? Ngemung dadi apa? Kowe galan to. Ora mungkin. Mun itu dadi dal. Dalang apa gareng lho. Arepmu niki dicek dalang. Pak. Hidup lah pilihan toh. Ya betul. Hidup itu adalah pilihan. Nah, saiki anu prasetyamu ki wae. Pengen dadi dalang apa pengen dadi dalang? Neng sisan wong iki ayo. Neng kudu eling. Hidup adalah pilihan. Nah, gareng apa dalang? Gareng apa dalang? Dalang sing iso gareng. Dalang ora iso nglakoke gareng, ora iso berperan gareng ra yo. Dalang yo kabeh mesti iso gareng kok. Iso gareng, iso metro, iso mbagong. Wis ngene wae tak tengahi yo, Mas. Pripun? Sampean arep pengen dadi dalang to? Nggih. Saiki engko anu, sampean arep mayang ngono kae nek kok tak payu tanggapan. Nggih. Dandan gareng. Nggih. Terus mayang. Lah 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 niku namene dalang nopo niku? Loh, jare gareng iso mayang. Sik ngene wae, tak voting yo iki. Mas Fauzi dados dalang apa gareng? Lho, Mas setune ngene. Dalang napa gareng? Gareng. Seksenono dadi gareng. Tok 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 tok. Wah. Ngene lho. Oda. Kon wisuda niki, Pak. Wis wisuda. Ngantek kapan aku ngerti kowe mayang tak obong wae. Suwek suwek. Suwek kulitmu. Ampun kesusu mung gak kesusu bakale nampa bebendu. Iki wis Dewi suda ora enek petembung kesusu. Wong urip niku mesti eneng nyawane. Rega urip iso ambegan. Gosek ta ngene kowe rasah nuturi akeh-akeh ya. Reng gareng. Gareng lagi urung dadi tak omongi. Mboten pun dadi wis diwisuda. Oh wis ta ya. Ngene ya tak omong ya. Aku kelingan ngendikane bapak. Sergi bapak kuwi ngene. Sing penting wong nyambut gawe iki disenengi nang masyarakat sik. Iya ta? Nek wis seneng masyarakate mengkristal kabeh padha seneng, lah kuwi panganmu. Nah, nggih. Aja menolak rejeki. Nek pancen wis diikrarke dadi dak gareng, iya ta? Nek pancen kuwi wis ikrar dadi nek wis ndalang, ya ndalang kok, gareng ya gareng aku jenenge rahmatan lil alamin topo karo kowe. Oh, nggih. Lah nggih niku kula ajeng malah lek pekewoh lho niki. Lha kuwi tenan kuwi sing dikene bapak ngono kuwi. Dadi awakmu aja dadi wong liya. Puluh kowe dadi dalang ngantek mutah cecek. Kula niku nggih didhawuhi Leyangkung. Piye? Tetekan-tekun bakale tekan. Nah, ngono. Tetekan apa ki mau? Tetekan-tekun bakale tekan. Lah, kleru ndek iki reng. Tetekan tetek ngono ndek kok. Tetek kleru ndek. Wah, anggap lambe nek kegandulan ngisar ngomongane. Tak matur karo bapak. Pripun, matur pripun. Kowe iki lak ngenger ngene bapak. Ngenger. Ya toh. Pak Bayu. Kalau Pak Bayu nggih. Medine lak diwulang pedalangan. Nggih. Lah, kula tak tanget karo bapak. Nggih. Anu sekeca mulang dalang napa sekeca mulang gareng, Pak? Gareng no. Oh, gareng iki setelke YouTube didelok wis dadi. Ijazah mungkin gareng. Aduh. Gareng ya. Pripun ngeten Pak BG? Pripun? Kula pamit sisan tak golek wilayah sanes.
Ya jamu kowe nek mayang dandan gareng iki kira-kira wis ngono kuwi lho modele ngono kuwi. Kira-kira ngono kuwi. Kira-kira ngono kuwi terus nganggo keris ngono wae bayangno. Wis ana contone lho ana. Ya kathokan ngono kuwi ora usah jarian. Aja nganggo tok-tok lho iki. Mendo suwari. Nggih. Mendo ki wedhus suwari tanggaku. Oh berarti kowe iki delok lho iki. Pak Suwari ndelok lho iki. Mbok ndelok. Amoke tanggamu Pak Suwari. Mbok ndelok pulsa kok ndelok. Mbok ndelok pulsa. Ndelok pulsa. Nggih, terima kasih. Kowe mau nuturi to? Nembang sik. Ayo, bawa. Gareng lah napa-napa ku bisa. Oh iso no, aluran aluran. Yo ket wis terbukti iso. Apa? Nggih biasa, Pak. Pelok-pelok. Ayo apa? Pelok. Lah ya